warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membacakan cerita yang berjudul Joko Kendhil. Nalika iku para putri kerajaan padha dolanan ing pinggir alas. Wayah arep mulih saka siji putrine yaiku Putri Widawati kelangan kalunge. Nanging malah ditinggal marang sedulure. Dheweke kandha, sapa bae sing bisa nemokake kalunge yen wanita bakal ditadekke sedulur. Yen priya bakal disuwitani. Joko Kendhil teka lan nggawa kalunge Putri Widawati. Padha marang janjine, Widawati bakal nyuwitani Joko Kendhil. Joko Kendhil banjur ngomong marang biyunge menawa dheweke jaluk rabi karo salah sawijine putri ing krajan. Banjur Joko Kendhil biyung lan paklike menyang kerajaan sakpelu nglamar salah sawijine putri ing kono. Banjur Putri Widawati dirabekke karo Joko Kendhil. Nalika diajak delang tontonan, Joko Kendhil wegah diajak dening tontonan lan ngutus Widawati menyang panggon tonton dhisik. Joko Kendhil tapa lan malih rupa dadi satriya kang bagus lan cekti mandraguna. Ing krajan iku dianake sayembara kanggo golek senopati sing anyar. Ing sayembara iku sing menangke si Cahyapurnama alias Joko Kendhil. Sakwise dadi senopati, dheweke dadi rebutan dening sedulure Widawati sing ora weruh yen Cahyapurnama iku Joko Kendhil. Joko Kendhil mulih menyang krajan saperlu nemoni Widawati lan kandha menawa dheweke kuwi garwane Joko Kendhil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.